Huh? Oh my god. Atus wis. Sikatan wis. Bruh. Keramas pomitan wis. Parfum. Wow. Sabtu gitu namanya. Mulai ngapel ini. Mumpung burung telat. Ready to play. Lah ngene kesane kok pembalap temenan. Hah? Wis le. Kita aja apel. Aja mogok, aja nggae resek ya. Bruh. Iki malam Sabtu, malam Minggu. Harus support gue lu. Hah? Berdoa sih ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lancar jaya. Loh, eh? Iya, iya. Aku lah, kata ngapel di sopo, rek. Jadi gandu, weh. Apa yang ngapel? Sopo, iya. Woy, mau kono. Hah? Iya. Tak kenalan, gelem orang, ya? Neng, kok ijaran nang kene? Neni jemput pacar ta? Apa arep ngusung sirtu iku? Mos ayune koyo ngene arep ngusung sirtu. Kenapa lu nang kene ijaran? Apa mel aku Sabtu malam mingguan, mingguan. Kono lu, enak ngobrol-ngobrol cantik nang kono. Hah? Piye? Jenenge sapa to sampean? Aku iku Lani, Mas. Aku iki sik single, sik jomblo, gak duwe pacar. Oh, subhanallah. Dolekno jodoh po, Mas, aku iki. Cek tau ngrasakno. Berarti gak podo aku yo golek jodoh ening. Sing ngene lho, melok aku wae. Nang ndi? Nang kono ngobrol-ngobrol cantik nang kono lho. Ayo. Dikeki opo aku iki? Oh, wis tala melok ae. Enak-enak. Ayo. Oke, ayo wis. Tasku dhisik ana perlengkapan make upku. Ayo. Ayo. Udan. Sing sabar ya, Le. Gonceng gorila. A few minutes later. Masuk sini. Sampean kurung di pacar. Bro. Ya Allah, Mas. Ping piro aku iki ngomong. Aku gak duwe pacar. Sampe gak kelem ta dadi pacarku. Sing temen sampean. Berarti de podo. Lek ngono jadian ae ya. Iso. Wis janji resmino, Mas. Saiki tanggal piro? Jam piro? Di anniversary meneh. Tapi tangan sampean kok gede-gede kok gedang klothok ngene iki. Heh. Kerjonan sampean ning. Sebagai galangan. Mm-mm. Bagian apa, Neng? Iku, ngangkati botol. Hah? Pasir. Nyemen. Apa tak cok? Peh. Berarti aku kuli, Neng. Ya Allah. Makan ya, awakmu kok. Kok Samson ini, Neng. Peh, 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 peh. Is. Ini, Neng. Sebagai tanda perkenalan anak dewe jadian dino iki. Iku harus dikasih tanda, Neng. Kamu boleh. Sampe tak cipok ae ya. Hah? Woi. Hei. Apa kon niku? Loh, arek iki maneh manusia jadi-jadian iki. Jadi-jadian ya apa maksudnya, Pak? Dikandani kok oleh mangkal kene. Loh, bro. Gak ngerti ta awakmu? Sapa iki? Bencong ku lo plorotene ora gak miber. Sing genah kon. Lah iki lho bukan. Ngajar kon yo. Bukan. Loh. Kencang pura bengok sih. Ayo, pancet wis kandhani. Wis ngaku. Iya, Mas. Aku ne bengi Lani. Huh? Ne awan jahe Lani. Oh.
Iki gawane iki cekeni sapa iku? Iki ngono botok kate tak tawakno. Lho, ora wah, ngaku opo iku mang? Iki gawe nyukur brengos yen gak cukul. Iki tak wedo. Subhan Allah, ketipu aku lan. Kok yo gagah-gagah gawe wong kok iso nyosro paya mek bengkel. Jenenge ketipu, Pak. Es, jantemnya iki. Duh. Apes tenan awak iki? Untunge ditolong Hansip iki mau. Jalung ngono keblowo awak iki. Mosok awake kudu diruwat rek. Duh. Terus banyu peceran iki mule iki. One hour later. Ih. Iki jelas wedok temen lah iki rek. Etok bodine semlohe ngene. Paranane ae. Kemuka iki untung. Aku emang ngapes. Mbak. Mbak. Sampean nggae parfum apa, Mbak? Kok ambune sampe nang kono iki? Tapi parfume aku koyo parfume lamuk iki lho, Mbak. Merinding awak gue oleh kenalan dah. Jenengku Som. Ini siapa Mbak? Mbak. Gak kenal ya. Mbak. Coba bayi. Aduh. Apa? Mang. Apa? Tak pikir arep wedok dibae wong wedi. Ngono. Oh, makine kok iso kok nemoni arep wedok lho. Duh. Apa sawak, Pak? Mang banci saiki kuntilanak. Mulih. Oh, niku njaluk diruwat anjen wis.